dik pancen angel terpi ati kencono. Apa ana mas tuladhane jaba wanita ngendi Ngene-ngene dik ngene-ngene lungguh tak kandhani. biasa Badra karo Raden Danangjaya katon ayu kumpul para marune Ranesta nanging malah nyokrawati bebarengan nyambut tresna kang suci. Aku wis nate Yo, yo. matur lara lanane wanita yen diwayu ning Yo, yo, yo. tega tekane mreng bojo Halo. Mas nembung niat arep rapi loro Lode murenggan karepku Bang singkuh luwe becik aku ayo Apa kowe gelem tak apusi Aku jajan nanging kowe ora ngerti apa kuat mas apa kuat urip nandang sujono pancen angel dik pancen angel tarpe ati kencono ngendi ana mas tuladhane jaba wanita ngendi rene-rene dik rene-rene lungguh tak kandhani biasa Badra karo Raden Raden Danangjaya katon ayu kumpul para marune Ranesta nanging malah nyokrawati bebarengan dinapur tresna kang suci. Lo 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 lo. Hao. Juruk. Nyanyi gak ya? Awan-awan dijenan yo. Iki Pak Ijo pe melok munggah manggung tapi piye le Jo? Pak Ijo ngene lho Nop, ngerti Nop? Mas yang satu nggak muni.
konco katuran mantan Taman Juro. Loh, aja terak aja. Wah, kurang aja deh. Kok iso apa ora, Pin? Ya tak lebokno roku lho. Gregeten ae. Kagem sing nonton live streaming dari AJM Production. Jangan lupa pencet tombolnya. Apa Pidi? Pencet tombol apa? Susu krek itu apa lagi? Kok iya? Ku ingin selalu memandangmu. Gambyong ta apa le yo kok kebenan barang. Yo banget tenan aja. Ini ki bang tuh enak mau ngondi jahe. Ku ingin selalu memandang. Petile ditutupi. Dah. Gue udah diperkosa. Pak Amen gue ketok noai.
tresno sing satenane nanging kabeh tak kengke nggo kowe senadyan aku wis duwe bojo sing satenane tapi aku tresnane yo mung nggo kowe rasa ati ra tenan mikir keserak waran tak arah ngawur kaya layang kenal bojo ning omah mikir dadi susah apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tak akon senyumnya mana yo bar bayaran kodo nyaprut kabeh iki lho mungkin kowe jujur aku tapi aku sayang padamu jujur sekoncer hatiku sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro regadak suwek senadyan abot rasa tresno sing tak sabar sauntara sayang aku yo wis berjuang ngedekke tetep sayang kowe buang kabeh kenangan ikhlas lan sabar sayang sing wis ngelingkar ning jarak ora ketur ning ngarep ketur yo wis telat arep ngomong ke cinta aku mong amen dongamu kok kowe bahagia senadyan statusku saiki ora dhewe tapi ojo nganti leren tresnoku kanggo kowe muga-muga kabeh dikeki dalan anggone awak dhewe nek gendaan sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro regadak suwek senadyan abot rasa tresno sing tak utara sayang aku yo wis berjuang ngedekke mimpi atenangan kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sabar sayang cincin wis ngelingkar ning jarak ketur yo wis tak kecam ning ngarep ketur saiki yo wis telat arep ngomong ke cinta aku mong amen dongamu kok kowe bahagia senadyan statusku saiki ora dhewe tapi ojo nganti leren tresnoku kanggo kowe muga-muga kabeh dikeki dalan supaya dadi panjang anggone awak dhewe lek gendaan sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro suwek senadyan abot rasa tresno sing tak sangka sabar iso terima tresno ra bisa dipaksa
karo Ranti Ndoro Ayu. Setunggal mantan kecewa sumanggaken Mas. Golane yo. Hidup
ngundutan saking bakul es krim ya nok ya wonten kecewa sampun katuran.